Jangkrik dikaspoi aku. Jarine arek-arek, lung dilung. Ayo melo aku. Nang di kumpul-kumpul diskusi kek cerdas. Melo aku. Diskusi jihad. Jarine sing nuturi urip kek manfaat mati melbu surga. Diajari aku. Gelut, bedil, ngebom. Jarine kon arek Surabaya bonek. Bondo nekat, kendel, bongol, wani mati. Terus aku jange dijak nang Turki ambek Syria. Lu takon do makku sirek. Jarine makku. Lu kon jange melok ISIS jadi teroris. Kon nek ngono, tak lebono nang wetengku maneh kon. Mikir aku iyo yo. Jadi cerdas aku. Nek aku ngebom mateni wong akeh. Endi imanku nang pangeran? Endi rasa kemanusiaanku? Endi rasa persatuan karo dulur-dulurku? Endi rasa kerakyatan ngati negoroku? Endi rasa keadilan sosialku? Laga Pancasila ais aku. Balik kondo konco-koncoku. Pengkhianat tak pateni kon. Oh, tak pateni dhewe raimu. Aku iki Islam Nusantara Indonesia rek. Budu Islam ISIS kecuk. Islamku iki rahmatan lil alamin. Ramah santun damai. Ngedemno ati. Lah ngono sakjane sing bener yo. Mosok dadi teroris.